ngerti-ngerti ono wali majdub. Sak ngerti kula ket zaman kula ngaji niku wali niku ya ana wali abdal, ana wali kutub. Mboten tau mireng kula ana wali majdub niku. Saiki ana wong gendeng titik dadi wali. Dan itu sekarang dipasarkan di NU. Luar biasa pasar wali sekarang. Terbuka. Karena apa? Karena wali bener-bener menjadi batin masyarakat Islam Nusantara. Dadi anggar krungu ono wali, wali cah. Wong gendeng diarani wali. Lho niki kadang udah dadi. Makanya pinter orang kalau mau menggeser paradigma walinya orang-orang NU, wali-wali di Indonesia, datangkan wali yang lain lagi. Makanya konsep wali itu paling terkenal di tanah Jawa. Konsep wali itu paling terkenal. Makanya hati-hati saat ini sing penting, karena konsep wali sangat terkenal, maka pasar wali itu terbuka. Saat ini kathah wong masarno wali anyar. Wali sing iso ngalahno si Abdul Qadir. Iso ngalahno sapa wali-wali sing ning pasar anyar iki. Ono wali sing iso memadamkan api neraka bareng. Lho nggih. Niki rada serem lho wali anyar niki. Sing ngetokno rantai emas medhun teko langit. Wali sing Gusti Allah disurati. Ono wali sing Isra Mi'raj 70 bareng ngono. Nah, kenapa di sini itu laku cerita tentang wali dan orang pede sekali menceritakan wali? Karena yang mengenalkan Islam pertama di Nusantara adalah para wali. Jadi sadurunge ketekan konsep ulama, sadurunge ketekan konsep nabi, niku ketekan sih konsep wali. Karena apa? Karena agama di Jawa niku Hindu. Otoritas agama tertinggi niku Brahmana. Kasta tertinggi niku Brahmana. Kasta para pemimpin kesatria. Otoritas pegawai niku Wisya. Nah, kasta di bawah pekerja niku jenenge sudra, petani, pedagang. Makanya otoritas Brahmana niki kudu ana sing ngimbangi. Nah, Brahmana niku sing iso ngimbangi jenenge wali. Satu punya cakti, satu punya karoma. Makanya sing iso ngimbangi Brahmana niku yo nambah wali. Makanya cerita kelas agama orang-orang yang dekat dengan Allah itu paling terkenal teng mriki, cerita tentang wali. Sebab wali adalah otoritas yang bisa mengimbangi Brahmana yang membawa Islam ke Nusantara. Makanya wali mulane wali songo, wali kota sakniki, wali kelas, wali murid, itu turunan otoritas wali. Lah ini tak ngaji suruh tuh abot sampean. Mangano wali, jadi wali songo nih konsepnya penanam. Lah kenapa? Karena sing nyekel agama itu Brahmana. Harus ada perimbangan. Nah sing iso ngimbangi niku wali. La khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Makanya ceritanya bukan cerita pedagang. Nah, otoritas agama dikelola pedagang, wong kene wis jago dagang. Kenapa tidak ada pelajaran bercocok tanam? Wong kene jago cocok tanam. Tapi wali mangkano ziarah wali songo, neng kono wali tanduran. Ini terkenal konsep wali, dan itu masuk ke hati, ke batin masyarakat Islam Nusantara. Mangkano terus begitu konsep keagamaan ini semakin kuat bagi masyarakat pribumi, semakin kuat. Karena apa? Konsep para wali ini sampai tingkat membentuk negara. Jadi wali neng kene niku sampai tingkat membentuk negara. Bukan hanya tingkat menyebarkan agama sebagaimana wali-wali yang diceritakan di tempat lain.
Wali di sini itu sampai tingkat membangun wilayah, makanya ada teritori yang disebut wilayah. Nek wali liyane ceritane mek sekti, mabur, iso ngopi ning jero kuburan ngono. Tapi wali di sini ini benar-benar mempraktekkan konsep sunnah. Bahkan sunnah yang paling rumit bisa diberlakukan di Nusantara. Bukan cuma sunnah jenggot itu kan gampang. Angger dicukur ngono ya ora dawa, nek ora cukur ya dawa. Sunnah cingkrang ngono iki gampang, angger kathoke dikethok ya dadi cingkrang, nek ora dikethok ya dawa. Pemene sunnah rabi papat itu paling enteng. Tapi sunnah yang paling berat adalah menata kehidupan masyarakat yang tadinya tidak mengenal agama dipersatukan menggunakan konsep agama. Karena masyarakat Nusantara di tahun 1400 adalah masyarakat yang sudah maju. Negara wis duwe, agama duwe, ekonomi duwe. Makanya wali itu yang dipikirkan piye carane nek nandur Islam, Islame melaku menungsone tidak ribut harus ditata, maka diserahkan kepada sistem yang pernah terjadi di zaman Rasulullah, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Maka diperkenalkanlah konsep ra'iyah, hidup berbeda-beda saling bertanggung jawab. Ra'iyah itulah yang akhirnya kita kenal dengan konsep rakyat. Loh, jadi wali ini gini dewe ini sampai tingkat membangun dasar-dasar negara. Begitu ra'iyah rakyat diberlakukan, maka sampai hari ini negara kita menggunakan konsep rakyat atau kerakyatan. Satu-satunya negara muslim mayoritas di dunia yang mampu menerapkan konsep ra'iyah untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Liane udah dadi Saudi kerajaan, Yaman dan sekitarnya sistemnya komunis. Lah mangkano alumni mrene dari toko komunis kabeh ngono to. Ono ID terus sopo karena di sana menggunakan konsep komunis. Lah ngene gila. Lah kene iki rakyat mangkane rakyat atau rakyat itu rukun. Rukun beda suku, beda bangsa, beda agama, rukun. Yang tadinya kasta-kasta bisa disatukan. Gitu. Makanya begitu kita punya negara, ada orang-orang yang tidak ikut bangun negara. Bahkan nggak percaya Indonesia akan merdeka. Makanya untuk melakukan tugas-tugas mereka secara sosial memulai dengan memasukkan konsep wali. Nah, ini sing kudu sampean waspada. Mulai memperkenalkan wali. Sing wali ini kuwi ora cocok kalau wali Indonesia. Karena wali Indonesia membangun pesantren di mana pendidikan keagamaan diajarkan dari titik paling bawah sampai paling atas, dari awaliyah sampai aliyah. Dididik bagaimana orang mengenal fikih dengan benar. Makanya wali-wali tempat kita memperkenalkan walinya Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Sing waline niku wedi tenan karo Gusti Allah. Jinabat ngipi apa bayangno wong wedok jinabat ping 40 siji. Itu cocok dengan sistem pendidikan pesantren di mana pesantren mengajarkan takut pada Allah. Jadi makanya Islam ning Indonesia niku tasawuf yo hati-hati nang Gusti Allah. Cara fikih kabeh yo hati-hati nang Gusti Allah. Imam Ghazali kitab Ihya yo hati-hati nang Gusti Allah. Mulane sebab hati-hati Islam nang Indonesia niki dadi sembayang kukur-kukur we ora wani.
arep dosa titik mikir, ngerasane wong mikir. Akhirnya konsep wali di Indonesia itu membangun syariat. Terus sampean iso bayangno, terus saiki ngerti-ngerti ono wali model anyar sing karo syariat kendele ora umum. Syekh Abdul Qadir sewengi ngipi bayangno wong wedok jinabat ping 41. Iki malah ono wali nek dadi wali gara-gara demok susune wong wedok. Terus piye? Ayo. Hati-hati karo neraka. Syekh Abdul Qadir. Ya Abdul Qadir wingi sing haram saiki tak halalno. Oh iblis. Lha saiki ono wali niku masyaallah. Ya ora wedi apa-apa. Wong iso memadamkan api neraka. Lho ngene iki nek sampean tutno wali ngene iki konslet kabeh. Apa meneh wong Jawa niku senengane nitip donga nang gone para wali jenenge tawasul. Tawasul niku napa? Nganggo wifi gratisan. Makanya kita selalu menggunakan konsep wali adalah wali-wali sing provider terdaftar. Ono karyane, ada di zamannya, ada ceritanya, persaksiannya ya wong akeh, kitabe yo ono. Khawatirnya kalau kita kemudian saiki diperkenalkan wali ini tidak terdaftar dalam provider umum. Begitu sampean tawasul kok gak yo melbok. Lu ngeten-ngeten iki penting karena apa? Ini suatu saat kudu ono kajian yang sangat serius terkait bagaimana peralihan wali model anyar sakniki. Nek wali kota ngono mboten napa-napa. Karena kedudukan wali kota itu ya siji loman pasti. Nek teko mesti ono duwike. Wali kota itu mesti. Dadi wong percaya karo wali kota ora masalah. Lho nggih wong barange ono. Pak Wali ono teko pengajian kaya panitia oleh sumbangan. Ini. Pak Wali langsung wingi sapi loro ngono ya. Lah, itu nak wali murid, ya ndak terlalu berisiko. Wali murid itu ya kabeh ono catetane, ono nomor induke. Wali kelas tapi wali-wali yang menghubungkan kita kepada Allah. Iki saiki hati-hati karena banyak sekali pasar wali. Pasar wali yang beraneka ragam. Lah apa meneh wong NU? Wong NU iku paling seneng niku tawasul menggunakan provider para wali. Terus senengane golek pemancar marani kuburane para wali. Sampeyan bayangno nek waline tidak terdaftar, kuburane palsu, apa ora komplit sampeyan? Lho tepuk gak usah sungkan-sungkan. Enggak apa-apa. Iki soalnya nasibnya awak dhewe sing paling seneng tawasul sampai direwangi nyewa bis sampai keliling nang endi-endi. Lah iku terus nek kira-kira terus kuburane palsu terus piye? Jadi nggak main-main kita. Iki peralihan peradaban yang luar biasa mengerikan. Mengerikan iki, hati-hati. Karena pasar itu hanya berlaku di Indonesia. Pasar wali spesifik khusus berlaku di kalangan santri Nahdlatul Ulama. Mangkano cerita tentang wali ning Muhammadiyah ya ora pate ono. Cerita ngono mesti ning ngono. Ngerti-ngerti ono wali majdub. Sak ngerti kula ket zaman kula ngaji niku wali niku ya ana wali abdal, ana wali kutub. Mboten tau mireng kula ana wali majdub niku. Saiki ana wong gendeng titik dadi wali. Dan itu sekarang dipasarkan di NU. Luar biasa pasar wali sekarang. Terbuka. Karena apa? Karena wali bener-bener menjadi batin masyarakat Islam Nusantara. Dadi anggar krungu ono wali, wali cah. Oh, wong gendeng diarani wali. Lho iki kadang udah hati. Makanya pinter orang kalau mau menggeser paradigma walinya orang-orang NU, wali-wali di Indonesia, datangkan wali yang lain lagi. Lha niki mulane saiki ono wali ngene. Padahal nenek moyang kita dhisik
niku jelas. Nek nggon fikih melu Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Malik, Imam Hambali. Kuwi wis jelas. Kuwi cetha kitabe ono, karyane ono, critane ono. Dalam hal tasawuf derek Imam Ghazali, derek Syekh Junaid Al-Baghdadi. Ayo. Nenggon akidah dari Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Niku cetha. Lha saiki tiba-tiba ana sing nekakno wali-wali anyar yang tidak dikenal sebelumnya, bahkan nenek moyang kita tidak pernah memperkenalkan itu. Karena apa? Wis ngerti kuwi ora. Tapi sekarang bungkusnya macam-macam. Dan kita kadang kelabakan. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj ping pisan, iki ana wali Isra Mi'raj ping 70. Lah wong Jawa ya wis kalah set. Wong Jawa wis kalah set. Wong Jawa iki guyone tentang Gusti Allah kadang ya sepele. Sugih ndimat karo lim ya sugih lim ya. Uga sugih dul. Oh sugih Gusti Allah. Ya paling mek ngono, Bro. Nggak ada terus sampai kita tekan memadamkan api neraka. Ya kalah awak dhewe nek geden-gedenan ngomong. Nah wong Jawa kadang kalah gede le omong. Sampeyan ge aku turunane Mbah Dalhar ngono Gus Ngali. Langsung iki turune nabi. Lah ya mate sampeyan. Ya kalah sampeyan. Sementara kelakuannya belas gak ono sing merep kaya kelakuannya Nabi lu kalah no sampean. Awak dhewe ngaji Arba'in Nawawi, ngaji Sahih Bukhari Muslim, ngapalno hadis iki paling akeh ya 1 juta iki mbone eneng. Sampeyan lagi ngapalno Arba'in Nawawi, kitab hadis sing jumlahe 40. Kene wis teko langsung apal 7 juta hadis. Mate sampean. Dadi nek geden-gedenan ngomong sesuk mending kaya ceritane wong Jawa karo wong Batak. Kenalkan nama saya Ali Abu Bakar. Panas jenenge yo. Abu Bakar. Rohman Batubara. Tambah panas iki. Udin Siapi api. Tambah panas. Wong Jawa yo ora gelem kalah. Paimin pemadam kebakaran. Meneh terus siji. Kenalkan saya Ikhwan Nabi 70. Jenenge 70 saiki. Karim Pasaribu, kowe iki jenenge malah 1000. Jare Paimin, aku Paimin 750. Kita ini kadang sudah kalah geden-geden. Sementara ketika diuji bener orane iki ora ono verifikasine. Lho ayo makanya sekarang orang-orang nanya lagi verifikasine piye, tenane piye. Nggak ada masalah nek iso ono tenane ora apa-apa. Nah itu makanya karena ini gede-gedenan ngomong ini luar biasa. Nah cerita tentang Tuhan di sana niku serem-serem. Sing siji ana sing wis dadi anake Gusti Allah. Loh, kan ini kan cerita di sana ini kan serem gede-gede. Lah awak dhewe salat kukur-kukur wirawani sing kono wong liwat. Loh, jadi kita ini tentang Tuhan ini kita niki halus. Kita ini udah mangkano nih kalau jadi hari ini pasar wali ini disasar sih. Jadi mau menggeser bandul para wali karena apa? Wali ini adalah simbol pengislaman Nusantara. Ono makame, ono ceritane. Maka kalau mau menggeser konsep ini, hadirkan para wali. Mesti ketompo karena konsep wali sangat familiar bagi masyarakat Nusantara. Diceritakan Syekh ngono wong kene ra patek. Tapi nek wali ngono, wali sampai golek nomor golek wali kok. Nah ini makanya kita menjadi penting untuk menjelaskan tentang sistem kewalian di Indonesia karena wali kita sampai tingkat membentuk negara. Karena ra'iyah membentuk musyarakah, membentuk masyarakat, masyarakat membentuk wilayah, makanya daerahnya disebut wilayah itu yang akhirnya jadi NKRI.
NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Hasilnya kita nikmati betul. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, tapi kita puluhan suku bangsa agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Makanya kita pakai landasan Pancasila kita pertama dan tertinggi Tuhan, setelah itu kemanusiaan. Urusan menungso, manusia nggak bisa hidup tanpa persatuan hanya bisa ditopang oleh kerakyatan. Sikap berbeda suku bangsa agama tapi hidup bersama saling tanggung jawab. Tapi orang bisa memahami perbedaan dalam konsep kerakyatan hanya hati yang jernih, penuh nilai ketuhanan. Hati yang jernih penuh nilai ketuhanan adalah hati yang penuh hikmah. Maka kerakyatan hanya bisa dipimpin oleh hikmah. Hikmah kita adalah hikmah di mana orang setara. Nah, kalau hikmah kita diisi oleh orang-orang yang hatinya merasa paling benar, merasa sukunya paling baik, merasa nenek moyangnya paling baik, maka kerakyatan kita pasti akan hancur. Ini urusan Pancasila dan negara menjadi penting untuk memahami hikmah penopang kerakyatan. Kerakyatan kita ini kerakyatan yang hidup penuh pengertian, saling tanggung jawab. Maka hikmah yang dipakai adalah hikmah kesetaraan. Kalau tiba-tiba hikmahnya adalah saya yang terbaik, suku kami, kakek aneh, ora sido. Akhirnya apa? Kerakyatan berisi penuh penindasan antar suku, antar agama, dan antar bangsa. Makanya memasukkan konsep hikmah model baru itu sangat berbahaya bagi sendi-sendi kerakyatan. Hati-hati sampean. Wali ini dewi niku wali yang sudah menganggap menungso podo setara. Tiba-tiba konsep wali baru no wali ora nenek kakekku ora, kami yang terbaik. Kalau itu berlaku dalam konsep hikmah Indonesia, maka taruhannya adalah hancurnya kerakyatan. Kalau sudah hancur kerakyatan, maka akan hancur perbedaan suku, perbedaan bangsa, perbedaan agama. Dikit-dikit kafir, dikit-dikit musyrik, dikit-dikit buta. Oleh ancaman terbesar itu terjadi kepada negara. Bila negara opo terusan kalau konsepnya itu. Ini penting. Itu pun masih harus bijaksana, setara. Jadi wali kota di sini asalnya dari kecamatan kota, tiba-tiba yang diurusi cuman kecamatan kota tok. Itu namanya bijaksini. Bijak sini golongannya, sukunya. Ini sudah di sini, malah di sini dikatakan ini adalah anaknya orang Tarim. Coba wali-wali baru ini kita harus mikirkan, ini sangat beresiko terhadap sendi-sendi kerakyatan. Kalau kemudian penghargaan perbedaan nggak ada, kerakyatan runtuh, maka kemudian bangsa ini pasti akan runtuh karena tidak ada lagi kesamaan dalam perbedaan suku, bangsa, dan agama. Hidup saling tanggung jawab. Itu pun harus dimusyawarahkan. Ini anti musyawarah. Karena apa? Wes didisi paling bener. Jadi kerakyatan yang dipimpin oleh hikmahnya adalah hikmah para wali Nusantara. Kalaupun kemudian kita diarahkan kepada simbol-simbol besar waliullah, wali-wali yang syar'i, bukan wali yang majedok. Ini penting kita memahami konsep kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah. Nah, itu terjadi di sini. Wali kita, wali songo bangun negara, bangun bangsa. Wali liyane urung tekan sakmono, masih tentang bagaimana sakti ngono. Nah, itulah.
Makanya menjadi sangat penting bahwa khol-kholnya para wali seperti ini adalah harus selalu kita laksanakan. Nah, kalau terkait dengan Syekh Subakir itu memang wali khusus urusan perdemitan, maka perdemitan hanya bisa dipahami oleh orang-orang yang mengerti algoritma digital. Cara sakniki Islam niku ya ana wong Quran niku lak downloadan tadi. Maka ada print out, ada codingnya. Lah codingnya Al-Qur'an niku ono alif lam mim, ono nun, kaf ya ain shad. Makanya print outnya dipelajari oleh tafsir, codingnya dipelajari oleh Abjadun Hawazun melalui kitab Al-Aufaq, kitab Pembau Usulul Hikmah, Samsul Ma'arif. Itu pakai coding. Sampean saiki ngetokno dhuwit nganggo coding jenenge password pakai angka. Lah makanya Syekh Subakir dikenal menggunakan raja, baik raja Arab maupun Al-Qur'an maupun raja pakai bahasa Jawa, ono kolo cokro apa itu sebenarnya coding algoritma digital yang terkait dengan cloud besar pusat data namanya Lauhil Mahfud. Inilah para hadirin para rawuh. Nggih nek sampean pengen belajar coding ngono iku nang pondok ngene tak ulangi. Paling ngene iki tak ulangi takkan sampe niku ya buyar bengi-bengi ngene. Tak ulangi codingnya. Berarti gampang ngono wong wedok ayu ngono di I love you mo di coding. Pakai algoritma ditulisi huruf nek template lawange I love you. Dan kene iki jenenge coding dirajah namanya. Kitabe ono kuwi coding. Enggak, makanya Mark Zuckerberg bisa kaya itu karena menguasai coding. Perusahaan-perusahaan besar dihajar karo WhatsApp karena dia menguasai coding dan algoritmanya. Jadi sampean saiki pengen tuku ngono, enggak coding ngene tok. Nganggo angka piro wis Gojek teko. Kiris ngono meng coding, krik duit pindah. Di Bluetooth itu bahasa itu coding lah. Itu Syekh Subakir itu ahli coding gitu, ahli coding dan algoritma. Makanya sampean kalau memahami Syekh Subakir, kenapa Cina bisa bersaing dengan Amerika? Menguasai coding karena dia punya huruf. Itulah lawat dia nanti huruf codingnya podo ABCD. Itu makanya hari ini yang paling ramai sekali lagi adalah pasaran para wali. Makanya kula suwun tetep istiqomah kali wali-wali sing lawas mawon, Syekh Abdul Qadir, Syekh Hasan Sadili ini mawon jelas karena karyanya ada, ceritanya ada, dan kemudian verifikasinya ada. Terus wali-wali niki hati-hati tenan nang Gusti Allah, hati-hati nek takoni marabbuka ya tetep kon jawab Allahu Rabbi. Nek sing iki kan ora marabbuka kon jawab jenenge sapa ngono. Lah ya buyar Kang. Wali niki wedi tenan nang Allah. Lah sing niki niku ya ora wedi wong Gusti Allah apa malaikat iso disurati. Wali anyar niki ekstrim. Serem-serem. Awak dhewe ngapalno alfiyah wis ditapuk keliru. Lho iki ana waline kono niku Kanjeng Nabi sinau ilmu nahwu nang dhek iki piye karepe? Mulane ya Syekh Subakir wali-wali asli dijelaskan nenek moyang kita. Maulana Maghribi, Syekh Abdul Qadir, Syekh Hasan Sadili, Badalhar kene ya ana. Makame ana, pemancare ana, Gunung Pring ya enek. Sakniki niki kan mboten. Ngerti-ngerti ono wali makam iku ning kono, awak dhewe dikongkon online rono, ditanya verifikasinya nesu. Itu no. Suatu saat memang kudu ono seminar tentang wali, karena wali pertama kali masuk di sini itu teng Magelang untuk menghadapi kekuatan Brahmana yang kekuatannya luar biasa, karena Brahmana di Magelang juga sampai mampu membentuk negara jenenge Mataram Hindu, sampai membangun candi besar jenengane Borobudur. Artinya kelas Brahmana di sini nggak main makanya sing teko ya ora wong
MBA, orang yang beneran kekuatan kewaliannya luar biasa. Nah itulah makanya alhamdulillah kita masih diingatkan, dan ono wali-wali yang bagian coding, bagian pemancar, bagian apa. Semoga-moga sedaya pinaringan barokah. Kita ini manusia, jadi kita ini kan manusia yang kadang kita ini nggak ngerti manusia, bahwa dunia dan seisinya ini dibikin oleh Allah. Setelah itu kan dipasrahno nang menungso. Setelah dibikin dunia ini dipasrahno menungso sak karepmu. Gitu. Mulane donya niki apa jare menungso. Kali nek arep utuh ket biyen ya utuh. Isine mbeyong ya utuh. Isi breskap ya utuh, nila utuh, betik utuh. Tapi bar ngono apa jare menungso? Kali niku ajeng dienteki ya apa jare menungso? Ajeng dikumbung biakan ya apa jare menungso? Arep diputas ya apa jare menungso? Akhirnya sungai berubah ana menungsane. Gunung niku nggih. Gunung niku isine ket biyen ya nek ora trenggiling ya. Macan. Tapi dia nggak pernah berubah. Waktu itu ketekan menungso berubah. Semua dunia ini dipasrahno arep dadi apa terserah menungso. Uwit niku nggih, ajeng jenengan jarno ya trima, arep dipotong sampai entek ya trimo, arep sampean gawe kotak ya trimo, gawe reng usuk ya trimo, gawe kendang ya trimo, gawe tusuk gigi ya trimo. Kewan niku arep napa mawon bentuke, mbok menungso niku cilik. Gajah niku ajeng mang napake nggih trimo. Mang ingu ning kebun binatang ya trimo, mang tembak mati ya trimo. Yo, napa saniki donya niki sing ora apa jare menungso. Mulane sebab menungso niku mendapat hak absolut saking Gusti Allah. Mula ana sing mboten trima. Lah, sing mboten trima menungso niku pertama malaikat. Malaikat iki mboten trima Gusti Allah gawe menungso. Sing senengane ngrusak, sing senengane menumpahkan darah. Lho pancen menungso ya senengane ngrusak. Pengen gawe omah ngrusak alas. Pengen gawe omah watu ngrusak gunung. Pengen gawe dalan Magelang niki mbiyen ngrusak omahe yuyu, omahe tikus. Pengen gawe anak ngrusak anake wong. Bener menungso. Makanya jare malaikat ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Kok panjenengan ajeng damel makhluk sing ngerusak dan menumpahkan darah. Tur nek diitung sing paling banyak menumpahkan darah niku nggih mboten singa. Mboten kok macan sing paling banyak menumpahkan darah. Sing paling banyak menumpahkan darah niku menungso. Ambeneso niku getihe pitik pira sing ditumpahno menungso? Wedhus sapi. Tapi bareng dikandani kali Gusti Allah, malaikat trima. Nggih pun nek ngoten ya Allah, panjenengan langkung ngertos sebab panjenengan sing gawe donya sak isine tur gawe menungso. Niku malaikat. Nah, ana sing ora trima jenenge iblis sampean. Iblis iku ora trima, dikandani Gusti Allah ya ngeyel mboten. Lho kowe kok ora nurut karo aku? Mboten pokoke kula nek kali menungso tetep ora trima. Ya wis nek ngono nek kowe ora trima penjalukanmu apa? Napa penjalukane iblis? Fa'angzirni ila yaumi yub'atsun, tunda mati kula sampai tekan dina kiamat.
Berarti iblis anak putune niku tekan dina kiamat ora mati. Terus kelap mau apa kamu nek urip sampai akhir zamannya? Fa bi'izzatika la'uwiyannahum. Menungso ini bakal tak sasarno. Lah niku kadang menungso niku pun lali, nek menungso niku duwe mungsuh bebuyutan jenenge iblis. Duwe mungsuh bebuyutan. Nah, sampai saiki makanya isine dunya iki ya malaikat, menungso, iblis. Niki tiga-tiganya adalah makhluk unggulannya Gusti Allah. Tapi yang terbaik tetap menungso. Makanya begitu menungso dipasrahi dunya niki obahe niku ora perkara iblis, ora perkara mulai perkorone menungso. Makanya dunya ini berubah sebab menungso paling apik. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Cuman awak dhewe niku kadang ora patek ngerti menungso. Lah nek kula teng pundi tempat kadang kula niku menyarankan sampeyan nek ning donya niki pengen uripe enak, aja lali menungso. Mula saya minta suatu saat wali kota ini Pak Damar niku mbok gawe patung. Bikin patung yang bagus itu manusia. Terserah sampean gawe lanang ya sing utuh, nggih patung wedok ya sing utuh. Ya sak manuke bareng. Nggih. Jadi sampean iki cek ero menungso ki digawe Gusti Allah sampai saiki iki menungso iku wis kaya ngopo? Pergerakan yang dibikin oleh manusia di dunia. Lah niku carane gawe patung. Bukan untuk disembah, ning untuk dihitung. Patung iki dihitung. Jadi sampean arep ngurus sing sebelah endi? Menungso yo ana rambute, sampean gawe rambut. Lah ana sing wis ngurusi rambut komplit sugih kabeh. Ana sing ngurusi rambut gawe topi. Nek wong wedok gawe niku industri yang menggerakkan tutup kepala. Niku asetnya pun triliunan. Duit tok niku. Uang semua. Sing siji mikir rambut gawe gunting, pabrike wis triliunan. Sing siji mikir warnane gawe semir, lha wis triliunan asete. Sing siji mikir gawe sampo, mulai teko Emeron sampai Sunslik. Niku sugih kabeh wisan nggih. Nggih niku dadi menungso niki menggerakkan dunia. Ono sing mikir gawe peditok soalnya tumonen. Ono pabrik sisir, ono pabrik serit. Iki urusannya mengurusan rambutnya menungso. Dia menggerakkan seluruh dunia. Lah raine ono sing gawe industri skincare, make up. Alis niki kurang banter ana sing gawe industri celak. Ngisore niki Aikido. Motone menghasilkan industri kacamata, blas. Apa niku? Lensa, softland. Idep kurang dawa menghasilkan pabrik idep. Maskara ngebyok-ngebyok. Ngisore pabrik blush on. Medon titik pabrik cukuran kumis. Menisore pabrik lipstik merah-merah. Perancis iki iso urip gara-gara raine menungso. Ngono sing mikir untu gawe pabrik odol, pabrik sikat. Untune monyong gawe pabrik behel.
Jadi mana dunia ini yang tidak bergerak karena menungso? Ayo, berarti menungso ini superior. Hari ini sumber kehidupan perputaran ini menungso. Sampean gak tahu melok mikir iku. Sampean mikir dodol pelembungan. Mulane sugih angel. Oh. Begitu tekan jenggot pabrik cukuran. Ngono. Ono sing tekan medun pabrik kalung. Pabrik kelambi, driji menghasilkan pabrik manikur pedikur. Yang sampean kan kelasnya nganggo godhong serut, kutek, potongan kuku. Niku dereng nek dihitung medun, ngisore udel niku. Niku menghasilkan pabrik kathok. Nggih ta simpak, sing mulai segitiga sampai T. Sing terancang-terancak koyo jaring mereke Sony. Biar niku nggih zamane nom-nomane Pak Bupati niku. Pak Wali Kota. Cawet nggih. Ana buntek. Patok ket mulai dawa sampai pendek. Sing dikatoki menghasilkan industri. Ana silite. Lah nggih menghasilkan pabrik WC. Merek Toto, American Style, niku duwe kabeh niku lho nggih. Ana sing metu ngurusi barang sing metu teko bolongan niku duwe pabrik pempes. Sugih kabeh niku. Ana metune bablas duwe pabrik Intrustop. Ana sing angel metune duwe pabrik dul kolak. Duwe tok urung ngarepe ana pabrik kondom. Lho ya nggih. Lho niki sing menang menungso. Ana bokong duwe pabrik kursi, ana kuping di pabrik sound system. Orek. Lho nggih ta. Lah ana sing mikiri sing dilebokno ning lambe. Mikiri sego. Sego niku pari ditandur teng sawah. Ono sing mikir bagaimana orang tidak ribut masalah sawah. Panganane menungso menggerakkan BPN, agraria menggerakkan negara. Nandur pari menggerakkan pabrik pupuk. Di situ wis ora ono sing mikir agamane apa. Sampeyan apa ya takok sing gawe pupuk iki agamane Islam apa Kristen. Ora ning mlebu kabeh jero weteng. Yo. Ayo, terus begitu sampean panen pabrik kombi, waktune digawe beras pabrik seleb, begitu tadi sego pabrik rice cooker, pabrik kompor, pabrik gas, begitu dipangan pabrik piring, sendok garpu sampai mejo, dimasak ono bumbune, bumbu Magelang merke Masao, Masao kelak Magelang. Atas handphone produksi Jawa Oppo. Oh iku enten pabrik bawang putih, bawang merah, merica. Ana pabrik uyah. Begitu bar mangan niku nggih, sampean nyemil anggur merah. Lho iku anggur hijau niki eneng. Indonesia enggak nanam anggur merah, sing nanam Amerika. Sing nanam New Zealand, Australia, Cina. Iku berarti mlebu mrene melibatkan negara karena impor. Berarti ada menteri perdagangan, ada eksportir importir, kesepakatan barang masuk, ada bill of lading, letter of intent. Berarti ada obligasi melibatkan bank devisa New York punyanya Rothschild Rockefeller. Ubah kabeh sak donya. Lho iki lho menungso. Mulane menungso iki mangkel ta iblis iki ya wong cili-cili ngene iki kok. Apa jare dheke? Dia merasa keturunan api, merasa dari negara api to dhek ini. Oh iki negara tanah. Wah iki tanah yang ngalahno negara api. Ora trimo deh. Mangkano iblis itu piye carane menungso keliru. Niku. Lah mulane menungso niku ben gak keliru. Ana uwong-uwong, manusia-manusia yang mempelajari ilmu
iblis. Loh, jadi menungso ana sing khusus mempelajari ilmune iblis supaya napa? Supaya ora iso diklirokno karo iblis. Soale iblis iku nek nglirokno wong iku pinter. Nek nglirokno wong biasa ngono ya enteng. Nglirokno kiai pinter deh. Kiai kok diklirokno ana wong wedok teko kathoke cekak, rambutnya abang terus tatonan. Kiai wis paham. Oh iki iblis ngono ta. Lah nek sing teko terus jilbabe mlidit. Wayu meneng karo ndiluk ngeten iki. Yai apa? Kula rekoso uripe kula rondo yai. Anak 5. Nah, niki kula niku kabotan nek ngeten niki. Mbok kula nyuwun donga. Muga-muga kula niki gek entuk jodoh maneh. Berhubung wayu jare iblis bisiki, khusus. Ngoten niku. Akhire tukul ning kene nang lapo karo wong liya, karo aku dhewe ae ra wis. Alon. Lho pinter deh. Le nyasarno lho. Berarti makanya ada orang-orang yang khusus mempelajari bagaimana kelakuan iblis. Lah mula ada cerita-cerita orang yang memang ahli periblisan. Oh no. Zaman Nabi Adam wonten sing ahli iblis jenenge Nabi Sis. Wonten. Sampai sing paling terkenal ahli persetanan Nabi Sulaiman niku terkenal lho. Wah, terus ono zaman Nabi Muhammad sampai akhirnya Kanjeng Nabi bolak-balik diparani iblis. Sampai akhirnya setelah itu bahkan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mawon tahu digodho iblis. Maka jangan main-main dengan namanya iblis. Di mana agama akan bergerak, di situ iblis nyusul. Di situ iblis nyusul. Mulakno saderenge Islam niku masuk teng mriki para wali dhisikno sapa sing bagian ngurusi iblis gak keliru. Maka dikirimlah seorang ulama yang dikenal dengan nama Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi. Nah, Sayyid Samsuddin Al-Baqir niki sing akhirnya dikenal kanthi jeneng Syekh Subakir. Al-Farsi niku soale kampunge saking Parsi. Parsi niku Persia. Persia itu adalah negara terkuat yang bersanding dengan Mekah dan Madinah. Parsi niku Iran niku lho. Penyembah api. Mulane turunane wong Parsi Iran niku nek urusan geni pinter. Soale Parsi itu penyembah api. Jadi orang yang pertama kali nggawe kembang api niku wong Persia niku. Penyembah api, apinya itu ditaruh di bangunan tinggi jenengane Manaro. Makanya begitu Raja Rustum utawa Rustam mlebu Islam, Manarone niku panggonane geni digeleng arep masjid, genine diguang. Akhirnya duwe Manaro sampai tekan Magelang jenenge Menara. Nah, itulah maka Al-Farsi ini adalah asal muasal saking Persi. Salman Al-Farisi niku ya saking Parsi, Persi. Di Iran niku mulane sampai saat ini pinter gawe roket. Niku lah wong kene gawe mercon ora oleh. Akhirnya aja mbayangno gawe roket. Mulane kula niku kadang nek wong Magelang merconan niku nek cara kula Pak Polisi rasa dicegah supaya latihan mercon. Nah, jadi besok kalau ono roket nyasar mrene wong kene iki iso dijak lunga perang lah. Saiki tawur ra oleh, gelut ra oleh, apa-apa ra oleh.
Lah engko nek suatu saat ada perang besar, TNI Polri arep ngejak sapa? Wis kadung ora biasa gelut. Iya kira Melayu ya sana. Loh kenapa Indonesia merdeka? Dengan perang, karena satu-satunya negara yang merebut kemerdekaan dengan perang itu Indonesia. Kenapa? Loh zaman semono isine jawara kok, pendekar kabeh. Gunung Tidar ini ulah nyetak pendekar. Cuman pendekarnya kan ono bayarane, jumlahnya rapati oke. Jadi nek misalnya perang semesta ngono, TNI Polri ngejak masyarakat, mari ikut perang, wis kasep pak. Sekadung ra tau latihan, gelut ra oleh, gawe mercon ra oleh, lah nganggo apa iki? Plinteng ya ora oleh bedil manuk. Wong ora oleh arep mutas mungsuh ya ora oleh, wong biasa ra tau mutas kali. Arep nyetrum ya ora oleh. Dadi iki kok apa-apa ora oleh, terus sesuk nek kira-kira ana roket nyasar mrene iki terus kira-kira piye? Ya wis ben sing perang ya polisi karo tentara tok. Dadi banser gelut ora oleh. Nah ini Akmil harus tanggung jawab memberikan pelatihan perang. Nah liyane sing mari kita perang Allah Akbar lho. Piye lah sing liyane merconan ora oleh. Son horek ra oleh apa ora. Lha ning lho. Dadi kadang kula niku ya rada ngenes. Zaman saiki menungso iki apa-apa ora oleh. Akhire iblis engko suwe-suwe sing menangan. Ana menungsone wis kadung kagol. Ah dadi menungso kok apa-apa ora oleh. Lomba ngene ra oleh, balapan ra oleh. Nah sesuk iki kira-kira terus ana perang besar ngono terus. Sing ngetril sapa, sing evakuasi sapa? Sing menyelamatkan kiai nek kepepet itu numpak tril, masa balik numpak jaran maneh. Lha iki kadang ya penting, Pak. Pak Wali ngeten iki ya penting. Wong konvoy ra oleh. Apa ora oleh sesuk iki tiba-tiba kok yo ana kaya ngerti-ngerti Thailand karo Kamboja. Terus bedil-bedilan. Rakyatnya wis biasa, orang biasa nganggo pelintang, akhirnya rakyatnya keplayu-playu cemplung sawah kalau ndelok ora tegel kula. Lomba melayu wis ora tahu, apa-apa ora tahu, dadi niku wis kala-kala kudu ana memang. Lah ini dominasine iblis ini kalah karo menungso. Apa meneh saiki suwe-suwe iblis iki ya setan iki ya rada pensiun. Lah kita iblis setan yang biasa membisikkan cinta. Sunna mata kajiat jiku jaran goyang. Ngono ku sakniki ya wis kalah karo menungso niku. Wong cinta tumbuh bersama Avanza. Jadi menungso niki semakin kesini dominasinya semakin kuat. Jin-jin sing bagian ngangkat abot nggih pun kalah kali bulldozer. Jin saipi angin kalah kali pesawat. Jin sing bagian gedruk bumi suara wah zaman biyen niku bengokan singa kalah karo son horeg. Itu apa saya? Jadi manusia ini semakin menunjukkan dominasinya. Makanya itu tidak boleh pernah. Setiap waktu ketika manusia ini dereng kuat, maka ilmu yang mempelajari tentang periblisan ini dipelihara oleh masyarakat supaya agama niki boten diganggu kali iblis. Makanya persiapan menanam agama Islam di sini konsep kula niku menanam. Soalnya wong Jawa niku lir-ilir tandure wis tandur. Jadi agama itu menggunakan bahasa tandur. Soalnya Al-Quran ngendikake dzalika mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil kazar'in. Islam itu seperti tanaman, makanya wong Jawa ngene tandur. Nah, ditandur di sini. Karena sing nandur yo sece, ana sing nandur ning
neng nopo Eropa Torik bin Ziyad, anten sing nandur teng Cina sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, ono sing nandur teng Afrika sahabat Salman sahabat Bilal. Nah ono sing nandur ke sini. Nah inilah titik balik yang hari ini harus waspada. Kewaspadaan tinggi bagi Islam Indonesia, bagi Islam di Jawa adalah apa? Iki persoalan sing nandur. Karena sing nandur teng mriki niku terkhusus bukan panglima perang, bukan pedagang, tapi wali. Loh, nopo sing nandur mriki kok wali? Pinaringan manfaat. Nggih. Benjing tahun ngajeng janjinipun Pak Bupati, Pak Wali Kota jeng 3 dino. Tugasnya Pak Wakil ngilingno. Nggih, tugasnya panjenengan ngilingno Pak Wali 3 dino minimal. Berarti sapine insyaallah lu langsung insyaallah sapine 3. Semoga-moga sedaya barokah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bil khair, Allahumma khtim lana min qawli la ilaha illallah Muhammadur rasulullah husnul khatimah. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatiha kama talabna bi nuri syamsika wa nabada Allahumma ja'alna nudan min amalil khair hal ibadan rasulun qiyamah bi muslim qasidana man qasidana akhiran kan halban wa sana baina ummatina min syekhina jati wa jaddatina rasul hadir wa ruhi syekh Samsuddin al-Baqir wa jama usulim wa awwal sakuna fillahu marhamu ma fa mafanu Allahumma tahrimna jurum la tabdina ba'd ma fil alam Allahumma jal qabr murad beradil jinan Allahumma jal mudaram jamal qubum la rahmat rasulullah wa aqna narji la rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadati jalla rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar sallallahu alaihi wasallam Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.